parlan nang wah pra yo, tok gedeke truk iki. Bos, bos. Bos. Aduh. Iya, aduh. Aduh, telo gorengku. Aduh, bos. Ono apa jane kok berisik-berisik yo? Ora ngrasake iki Nopo jane kuwi? kantem kelut. Oh, alah Keol. aman pura. Walah ya paling ya mengko pecah siji ndokku. Ono apa ki jane? Ah, arek gadeke trukku, Bos. Lah digadeke piro kuwi? Wis 50 wae lah. Lho topol iki. Temenan ki? Heeh. Pirang dino? Ah, kok sore tak balekke lah. Temenan yo? Heeh. Kuwi temenan lho, engko sore lho. Heeh, wis. Ten ya. Yo. Ono wae. Aduh, kantetan kenang truk. Iki arek baleke kapan? Urung ono duit e, Bos. Lah kok ngono duit lah. Kae truk sapa kae? Dadi ki critane terus ono wong gade kae njaluk 50, yo tak nggih bayar gaden, yo urung iso bayar riko e. Ora ngurus. Ya aku arek kapan le dipikirke nak kok kene iki? Yo kok sik to, Bos, sabar, engko tak goleke duit sik. Yo tak tunggu saiki. Oh iya, Bos, kok sik sabar yo. Tunggu kene sik. Cepet. Nang omah ora wong iki. Le. Ono apa jane tolong? Nganu lek nyak njaluk tolong ki. Piye? Arek gade iki Piro? 500. Alah, cepet kok orang ngasih sore engko tak baleki. Tenan ora? Iya, temenan. Oh nek ngapusi. Iya. Iki. Ya. Oke, sun ya, Lek. Yo. Iya, Bos. Nah, rak ngono. Kowe iki anggar nyilih wangel ditagih kok. Ya sorry, Bos, sekarang pas ra ono. Ora barang ra sepiro nyilih kok libet banget e angel e. Sorry, Bos. Wis saiki wis impas ya, Bos. Yo. Sok nek ora kok kene iki carane. Yo. Bang, Ngapura, tak ngapura. model ngene iki. Siap. Yo wis tinggal yo. Nggih. Wong balak temen ah. Banget. Bos, Alah opo meneh? iki lho arek Oh, alah. nebus trukku ah. Aduh, Bos. Lah piye sih? Truk tak gadekke wong nyong butuh banget mau e. Gadekke piro? 500. Lah gemblon ae kok. Lah wong nyong butuh banget mau nggih modal soalnya. Nyapo to Mas kok rame-rame iki? Ih, lah kaya senang jero sapa? Yo ojo to, Bos. Wah, lah iki cocok iki. Ojo. Ojo. Wah. Wis Mas ah. Mas peri Mas ah. Wis Mas.